dan Ramil. Alhamdulillah Mas. Pengiki luar biasa. Luar biasa. Jan. Barometere ana ing Aladan Magetan ki ya ning Tunggur kene iki, Nduk. Lah nggih, diparingi terang. Penontonnya juga banyak sekali alhamdulillah. Jim. Menika wonten rawuhipun Bapak dan Ramil Bapak Sarpan. Ramil nggih sembah nuwun. Ugi Abah Suyatno. Monggo pinara Abah. Ya ampun. Lho. Iki nek lali berarti dhewe ra katut. Ya ora katut awake dhewe iki. Wis manjer kok Ah nggih niki Abah. Ya. Monggo. Pak dan Ramil niki, yang lain niki nggih. Monggo niki mbok pilih. Pak Ramil kula suro sik selo telunggon. Nggih, alhamdulillah padalang nggih. Mungkin ada kata-kata kagem Desa Tunggur Pak Dan. Nggih. Mbak Lia terima kasih waktu dan kesempatan. Yang pertama saya ucapkan kepada seluruh warga Tunggur, acara malam ini dalam rangka bersih desa. Mudah-mudahan Pak Lurah, semua perangkat dan seluruh warga masyarakat betul-betul bisa menjadi masyarakat yang bahagia, yang aman, betul-betul dijauhkan dari balak dan dari bencana. Amin. Amin. Ngoten Mbak Lia nggih. Terima kasih Pak Dan. Abah Suyatno, doanipun napa, Abah? Idem Pak dan Ramil. Idem sama aja. Yang penting nyanyi ya, Pak. Yang penting nyanyi. Lagunya niki sinten riyen monggo. Iya, baik. Nggih, Kang Sepuh riyen. Lagu aja, Pak. Nyuwun mangke kur nggih. Nggih. Kur ninggal katresnan. Oh, ninggal katresnan nggih. Ninggal katresnan monggo. Abahe nyuwun ninggal katresnan. Nggih, ya Allah. Niki Abah, nderek nyanyi Abah. Tanggal 20 ya, Pak ya. Ya, Oke. Monggo. Yuk, ninggal katresnan yuk, Cok. Monggo. Yuk. Nangis sakjroning atiku kalikus niramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku sambat karo tak suwari lan wengi